Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Sikatul. Mentul, mentul, mantul. Wayai, wayai. Wayai apa ya? Wayai redek wedi. Wayai menelusuri sebuah bangunan yang terbengkalai di kota Cepu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Amit, amit, nderek langkung, permisi, namung, ajeng, damel konten, mboten ajeng ganggu, mboten ajeng tumindak sing ololo. Niki duka nggih, mboten semerep awalipun bangunan nopo. Niki wau sak derenge Mbak Asih Katul mriki penuh nggih muda-mudi sing sami yo gak roh mek apa. Ketoke padha selfie-selfie ning kene. Kimang Mbak Asih bar munyer-munyer golek dagangan Katul gak entuk. Terus ngerti akeh bocah-bocah ning kene, terus Mbak Asih mampir ape melok gawe konten. Kape mantuk, Nduk? Heh? Neng di, masa aja nek bocah. Ki, lele. Dalane, rada ekstrim. Wedi guys aku. Wedi ya. Jangan takut. Baca Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mbak saya lanteng. Werono. Ya Allah. Nasib. Niki nggih teman-teman. Ki, mbah ceritane apa dibangun nopo, yo gak ngerti. Apa di nggo usaha, apa di nggo omah, yo gak paham. Hai sayang, ucapkan halo. Hai guys. Hai guys. Hai guys. Kape mantok? Oh? Aku buat tinggal. Lah kau marah. Aku kenal mbak. Agak sengaja guys, petuk Mbak Sela, mbak temen neng kene. Oke John. Kilo. Info masuk. Info guys, info. Ki ya, kaya ngene iki. Ini ndure nek bocah. Lha kuwi masih medun. Ki anake tanduran menyok. Info masih. Yuk tolong subscribe channelku ya, Mas. Mbak Asih Katul. Terima kasih. Ki penampakane. Ki Mbak Asih malah ditinggal mulih kabeh. Ki posisi Mbak Asih dhewean, teman-teman. Ya, hati-hati. Kowe ki diparani malah Mbak Asih mbok tinggal mulih. Kape mantuk? Ya wes alon-alon. Niki teman-teman menelusuri jejak bangunan yang terbengkalai. Jan, wong Indonesia yo ngene iki yo. Panganane dipangan sampai ditinggal. Bener-bener perbuatan tidak terpuji. Jangan ditiru, jangan dicontoh nggih. Niki. Kondisine kados ngoten iki. Ing mriku ada patung kuda. Duka nggih niki awal mula niku ajeng didamel napa nggih. Gak begitu paham. Mbase sering takok-takok. Wong sekitar juga gak begitu paham, teman-teman. Awal mulane niki apa-apa digawe mall apa-apa digawe apa rumah pribadi apa piye gak paham. Iki berarti wis lantai ketiga. Wah. Jene anak tanggane berarti kita akan menuju ke lantai keempat. Wah, iki wis genek wong dhewean iki Mbak Se. Iki mang bocah wagi nggih muda-mudi gak roh. Do selfie apa do pacaran ya ora roh. Tapi posisi wis padha mantuk.
bocahe donan. Mungkin karena posisi niki pun beduk. Oh, tanggane ning kono ya tangga, ning kene tangga. Mungkin iki niate apa dibagi? Dibagi. Apa dibangun iku teman-teman mungkin. Kaya toko klambi apa piye mungkin nggih. Kemungkinan seperti itu. Oh, ini lantai ngisor, lantai loro, lantai telu, iki lantai 4. Kondisine becek. Niki kondisine nggih. Amit derek langkung nyuwun sewu, permisi. Assalamualaikum, ora arep ganggu, ora arep apa-apa. Kurnunut mengabadikan toktil. Niki nggih. Kondisi pemandangan di sekitar. Walalah wesine, gawedine subhanallah. Iki wis menghabiskan biaya piro? Wow. Nek sing golek iwak, teman-teman. Wah, mbak sing bediding. Niko. Masih. Ndokake, Mas. Walah. Kae masih lagi padha golek iwak. Iki nggih. Pemandangannya indah. Ini mungkin biasanya ngene iki mandek terkendala dana teman-teman biasanya. Masalahnya biasanya ning kono. Iki alat sing biasa dinggo ngecor. Jek walalah iki oleh ngunggahno kanggo apa cah? Yuh piyo. Abote koyo ngene lho. Niku nggih, dalemane seperti itu. Niki kondisine nggih, teman-teman. Boheman nggih. Iki lho dhuwit sing wis nyemplung iku lho wis pirang 100 juta iki dhuwit sing wis nyemplung dinggo gawe kaya ngene. Walah, niki didek kondisine lumutan, teman-teman. Niku apa pemandangane, view-ne. Saloke parine ya wis ambyak. Kae hotel. Hotel apa kae? Mega Bintang Hotel Cepu. Teman-teman, jangan terlalu lama sendiri di sini. Ayo kita pulang, soalnya ning isor wis gak enek bocahan. Jane mang Mbak Se nak luwih cepet saidik ngono pas ngepasi barengi bocah-bocah mang. Masalahe, duh. Tanggane medhun ning ndi? Duh. Duh, aku emang munggahku kok ndi? Allahu Akbar. Allah Muhammad Rasul. Iki apa teman-teman? Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Dredek aku. Astagfirullahaladzim. Kira tangga ini hilang. Cuma aku dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayunya masih banyak terbengkalai ini gimana? Di sini anak tangga, di sana juga anak tangga. Mbak Sih tadi naik dari sana. Sayuk alon-alon, medun. Tanggane irung anak cepelane yo, mare yo emang urung dadi iki bangunan sebenarnya.
tapi nak didelok emang kokoh teman-teman. Nak bangun ki ora cek-cek iki. Bener-bener ki materialnya luar biasa. Soalnya walaupun wis terbengkalai suwi, tapi rong enek sing piye-piye yo. Cek jios. Cek wapi aku pengen jilat dia ya kok malah ngadu. Wes ini super. Super gemudi teman-teman. Bayar iki medunku piye iki kan sing nyekel iki. Iki nggih. Kondisi ape medune kok ngene. Iki sing gawe ya mbuh sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Salon-alon. Aduh nyantol bareng. Ya. Ayo teman-teman, kita pulang. Ngeder. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Meletak sikilku. Gimpun teman-teman, semacam pian penelusurane Mbak Asih Katul mentul-mentul. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.